wa salli ala Muhammad. Jamaah dan semua pemirsa NTV dimanapun Anda berada, kita masih di segmen indahnya bersabar. Jamaah, hei jamaah, alhamdulillah. Kalau tadi kita sudah mendengarkan sabar itu ada tiga tingkatan, ada tiga bagian. Yang pertama, sabar ketika taat kepada Allah. Yang kedua, sabar ketika menjauhi larangan-larangan Allah. Nah, sekarang yang ketiga, sabar dalam hal yang ketika kita merasa pahit dalam takdir dari Allah. Ini sabar yang ketiga, ketika kita merasa ada sesuatu yang tidak enak pada diri kita ketika menerima takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu adalah yang ketiga. Mergo ning donya iku kabeh gak enak. Nggih, ana sing krasa enak, ana sing ora enak, ana sing nyenengne, kadang ya ana sing nyenepne. Ana sing membahagiakan, tapi juga ada yang menyedihkan. Dan itu semuanya adalah proses untuk kita agar kita bisa lebih menjadi orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong mukmin iku enak, Pak. Bu, halo. Jadi wong mukmin iku enak. Asalkan kita masih dalam keadaan iman kepada Allah, wis paling penak-penake wong. Pokok iji iman nang Gusti Allah, kabeh iso dadi ganjaran. Coba wong mukmin iku, Pak. Dek nampa nikmat, syukur, alhamdulillah, dadi ganjaran. Dek nampa ujian, dek nampa musibah, sabar, nggih dadi ganjaran. Nah, kita bisa belajar bersabar dari para wali-walinya Allah. Kita bisa belajar daripada nabi-nabinya Allah. Kanjeng Nabi kurang apa, Pak? Sabar. Memang beliau adalah pemimpin umat. Beliau suatu saat berjalan di lorong-lorong pasar. Neng pasar itu ketemu karo wong ngemis nang pojokan, paring-paring, Pak, paring-paring, dereng dahar, dereng nedoti gantinten. Kanjeng Nabi memberikan sedekah, memberikan sedekah ning gone wong ngemis niku wae. Napa terus wong ngemis niku mau? Le, tak omongi yo le, aja percaya nang Muhammad. Muhammad iku goroh, Muhammad iku ngapusi. Padahal apa? Sing diomongke iku ya wong sing ngekei sedekah, sing diomongke iku ya langsung Kanjeng Nabi. Bayangno, besok Kanjeng Nabi lewat maneh. Paring-paring, Pak, belum makan, belum minum, Pak. Kanjeng Nabi memberikan sedekahnya. Pak, ini saya punya sedekah, ini ada uang, ini ada makanan. Jari pengemis, mohon maaf. Mas, jangan percaya sama Muhammad. Muhammad itu adalah anaknya orang janda, orang miskin. Katanya dia membawa agama yang benar, jangan percaya sama dia. Lho, padahal sing diomongin ini ku lho Kanjeng Nabi. Diloke langsung dengan orang yang dia beri. Yo napa kulo jenengan niku. Bayangke jenengan moro-moro difitnah karo tangga, disatru karo tangga, bar mbok wae terus mau nyelatu sampean. Kira-kira mangane jenengan piye, Bu? Piye, Bu? Umpama jenengan mari nyuwai sedekah ning wong melarat, aja percaya nang kuwi. Ge sampean pas ndulan niku. Cara awak dhewe lagi sogrone pisan sak gerger-gergerbune. Oh jerangkong wis dikeki malah ngelok nih sing ngewe. Nuwai. Tapi apa? Rasulullah sabar. Rasulullah dengan kesabarannya beliau berhasil mengislamkan dunia kurang dari 22 tahun. Alhamdulillah. Nggih. Kita bisa melihat sejarahnya Nabiullah Ayub alaihi salam. Tenggene kitab Durratun Nasihin niku enten, Pak. Sejarah Nabi Ayub. Nabi Ayub iku mbiyen sugih, Pak. Sugih. Dunyane akeh, sawahe ombo, kendaraane akeh, ternake akeh, masyaallah. Napa jare setan, Gusti? Ayub iku lho, gelem ngibadah ning sampean ning nggur mergo dunyane akeh. Coba lek dhek ganti duit, coba lek gak akeh bojone, coba lek gak duwe kendaraan. Ternyata apa? Digodho, ya wis jajalen Ayub nabiku, kekasihku. Tenang, Pak. Nabi Ayub dicoba karo setan. Lahane diobong, ternake dipateni. Nah, bayi dikai ujian. Loro niku sampean tingali ten kitab Durratun Nasihin. Nggih. Iki kitab Durratun Nasihin. Kula ngaji niki, Pak. Nggih. Piye teng pondok niki kali guru kula niki kan.
Pak Kiai Masyhuri, beliau alumni Blok Agung, nggih, alhamdulillah. Mbak Kiai Masyhuri, Mbak Kiai Samsuri, sedaya niku guru kula. Nabi Ayub 18 tahun lara niku pangapunten, mohon maaf. Nabi Ayub selama 18 tahun sakit. Gatel. Cara mbiyen cara santri bahasane degudik. Degudik. Ukur-ukur kuwi masa gitar iso ngalor ngidul modele kaya asik. Pokoke anger gatel iki dikukuri iso nikmat. Pokoke apa boleh disyukuri iso nikmat. Saman gatel nang bapa syukur ana alhamdulillah dene kaya duwe gatel nikmat. Nikmat. Duwe tuma iku duwe tuma, Bu. Woi. Woi. Saman lagi duwe tuma sih. Saman duwe tuma iku saman syukuri ya. Karo petan, karo tonggo. Ora ning sawah, ora megawe, ora ning pabrik, ora ning kantor. Kancane megawe saman tuwenang. Enten tonggo iku gak megawe nang omah gur petan kula bungoi. Woi. Uang ndang ayem ngono. Lah jenenge napa Pak Zainal? Badhe teng sabin nggih mboten gadah sabin. Badhe teng kantor nggih sanes camat, sanes pegawai desa. Badhe teng sekolahan nggih sanes guru. Badhe teng peken nggih mboten pedagang. Badhe napa-napa nggih mboten gadah napa-napa, gadah namung tuma nggih namung petan mawon. Aku angen-angen ternyata wong duwe tuma enek disyukuri yo iso ndadekke urip seneng alhamdulillah. Makane iki musim pandemi, tulung ayo padha sing akeh sabare, terutama ibu-ibu, Bu. Sing sabar nggih. Sing lanang durung oleh duwe penghasilane urung oleh besar pasak daripada tiang, besar pengeluaran daripada pemasukan, sabar. Oleh rezeki piro-piro ora usah kadek di ngresula, akeh syukure. Wong syukur niku sugih. Dek dalem ya, oleh rezeki 50.000 dek. Alhamdulillah. Saman alhamdulillah. Niki janjine Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi syadid. Pokok nikmat iku nang mbok syukuri, nang janjine Gusti Allah tak tambah. Kowe ora usah kuatir. Pokok tugasmu nrimo, tugasmu syukur mesti ditambah kali Gusti Allah. Ayo padha njaga iman. Sapa sing kuat njaga iman, sapa sing ora lali pangeran. Nalika dicoba uripe pas lagi jeru-jerune eling Gusti raliyane. Mbok yeni inka munggah lagune dalan liyane. Sopo sing kuat
Lagi tonggoku, Allahumma sholli ala Muhammad. Sing penting isine, yo wis ben dilakoni nganti sang kuat kuate ati. Pesenku mung siji, sing ati-ati. Ayo dilakoni urip, syukur, sabar. Pesene mung siji, tetep urip ngati-ngati, nyuwun ridho, nyuwun kareksa nang Gusti. Allah isane mong donga, donga saben dinten, mugi-mugi Gusti Allah paring pangapunten. Yen ngurung iso sabar, ngurung iso nrimo, ayo padha njaluk sepuro nang Gusti Allah. Yo wis ben din, yo wis ben mung dipendem hawa nafsu sing ning jero dada. Becik diikhlasno. Sabar lan rimo nek urung iso nglakoni sabar wis ayo dipendem ning jerone hawa nafsu kulon jenengan kudu iso mengekang diri kudu iso dadi wong mukmin sing sabar insyaallah bejo donya bejo akhirat aja neko-neko aja tindak Allah tawakal maring sing kuasa wektune wis entek monggo ditutup tutup donga pengin ngundang yo ngebelo masuk nek ngebel nek di Pak Ustaz catat di 085 232 1 85 700. Mudah-mudahan bermanfaat dan barokah khususnya untuk NTB Banyuwangi. Muga-muga kabeh diparingi barokah kali Gusti Allah. Panjenengan semuanya yang sudah ikut setia ngaji saran Ustaz Zainal Mustofa dan Al Anti Group dari Rejo Agung Srono, mudah-mudahan kabeh diparingi barokah kali Gusti Allah. Nggih, amin Allahumma amin. Barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, barokah masyarakate, barokah dunya lan akhirate, barokah fiddini wad dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا نعيمين وحمدا شاكرين اللهم حمدا يوافي نعما يكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك يا الله إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شر ما خلق ونعوذ بك من كل من شر ما خلق ربي عيني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وجعلنا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا وجماعتنا sedaya kru nasional televisi Banyuwangi min ahli ilmi walil khair walit tuqa wal syafaah wal qiraah walil ibadah walil karamah walil barakah wa ahli syukri ala nikmat wa ahli sabri ala al bala bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Demikian dari kami, apabila ada yang baik semua dari Allah Subhanahu wa taala, apabila ada kata-kata yang salah, khilaf dan keliru itu dari kami pribadi, kami berserta grup memohon ampun, memohon maaf dan berterima kasih yang sebesar-besarnya. Insyaallah bertemu lagi di lain kesempatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.